todavía. Halo, Rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ketemu aku? Neng channelku, Neng Cupris, Moto Vlog, Jawa Vlog. Yeah. Tadi sore aku bingung, guys. Aku bingung kelek kalangan. Bingung kelek kalangan sepeda motor. Nggak mau sepeda apa ini gimana? Kepelik mana salur? Cuma rendah mulai lur. Ika itu ya tapi saya bayaran memang. Gak bisa lagi. Kena tak boleh rupet tu. Iku. Oh nak erat lewat. Iku no sepet lewat. Kianco. Mas? Apa? Iki kan motornya kan menarik toh. Aku kok pengen begal toh. Oh, monggo. Apa mau tak begal oleh? Monggo, monggo. Monggo oleh. Saya itu nggih. Nggih, suwun nggih. Nggih, nggih. Nah, foto sik, Mas. Nggih, barang bukti Mas nglek enek polisi goleki, Mas. Oke, Mas. Oke, okay, siap, Mas. Oke, okay, suwun. Oleh seekor GL, Lur. Asik, enak deh, enak nih, enak. Halo, Rek. Balik mana ketemu aku neng channelku, Neng Cupris Moto Vlog, Jawa Vlog. Yes. Jadi dino iki aku mari nyolong apa ya iki? Seekor GL Max. Semi touring. Cuma motor iki wes. Kayane ora ana kok. Ora banget. Tuh, enak tuh motor itu. By the way, aku jalur sepura ya lur le omonganku rada tak tuh iya soale wes jadi kebiasaan gue, jadi sampean sing komen gue yo aja tersinggung yo. Aja tersinggung karo aku, soalnya aku wonge koyo ngene. Dede dede iki gele koyo opo iki, Mas? Oh, napa lur iki? Ya Max, semi touring. Kan gede-gede arah mburi cok ado. Wah, sepian loro guys, ya. Sepian loro ditumpahi wae. No la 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 la. Jadi mau dari kita review lor, kita review ada tak jelasnya nang sampean kabeh sing nonton videoku, sing wis subscribe aku, sing wis support aku tekan leka sampai detik iki, matur nuwun yo lor, berkat dukunganmu aku iso koyo ngene iki. Male pinter nyolong lho maksudnya. Jadi teko suspensi motor iki sumpah oh enak banget. Ngarep mburi iku sik empuk banget sumpah. Oh, jan nyaman pol pokok. Cornering, cornering, cornering. Wush. Enak, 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 enak. Cewek, cewek. Cewek, lur, gagal fokus. Yo ngono iku cupri sih. Lek ono cewek mesti gagal fokus. Oh, tekan di mang. Yo anak dulur-dulur ya, dulur MPU Pro Max ya. Ya. Itu apa lagi nih kota diri? Masih melintasi taman hijau. Oh, ya. Taman segar di Kota Kediri ya. Paling seger ya nek kene iki lur. Tapi sayang lek jomblo aja sampai aja sampai lewat kene soalnya iku kan ya Allah iku kan akeh pacaran iku. Sang alor, sang idul iku arek-arek pacaran kiwo tengen wong gedean to lur. Dadi sampean lek lewat kene saranku siji
kuat iman wis pitok cukup. Ya Allah, ya Allah. Jomblo, jomblo. Jancuk. Yo jancuk. Lho, iki aku lagu review sing enak ya, Lur ya. Gawe review sepeda iki. Teko modifikasi wae, spesifikasine piye? Arep tak jelasin nang sampean-sampean kabeh sing nonton videoku. Ade matur suwun ya Lur ya, wis subscribe aku, wis dukung channelku, tekan samene. Sing mamane ben ga dadi wong balak ya. Sing piye ditok apa saiki? Alhamdulillah wis. Ada akeh lho, hampir 2000 subscriber iku. Lumayan alhamdulillah. Matur suwun ya Lur ya. Kare dukungane. Kalau no view saya lihat, kalau no view saya kena lah. Pemandangannya sangat cemerlang. Kalau review kita ini, kalau kita ini, aduh, aduh, aku review mereka apa? Oh, lumayan baik. Oh, enak banget sih. Salah itu. Gede, gede, gede. Huh, mana, mana? Dua macam. Kenapa tu bang motor ni? Aku sangat baik. Huh, kata, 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 kata. Karena tu, aku mereka asal, aku mereka asal. Aku ini, karena saya mereka asal. Aduh, aku dah belajar tu, ada jilat tu yang ni. Jilat tu, jilat apa yang ni? Ada nara-nara itu kan aja becek becek jancuk yo jancuk jancuk lho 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 jancuk lho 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 standarin 2 biar enak ya ini guys sepedae GLMAX tahun 2004 leku nyolong nyolong gini masku dewe. Jadi sepeda ini kita review tadi tuh enak sama-sama kafe sing we subscribe sing nonton sing setia nungguin videoku guys review tekan komberi ngarep komberi ngarep kok ngarep komberi sih lur teko warna sih ya lur. Jadi sepeda ini dicat warna merah. Kebetulan ini setelnya hampir sama Kimochi. GL saya warna biru itu setelnya sama. Obian lur. Balap liar go, aja ditiru. Mene-mene yo. Piye yo? Jenenge yo gak ono lintasan, jenenge yo gak ono lintasan. Terima kasih teko spion neh Leno. Spion iki gawe merek NKR bentuk kotak terus speedometer variasi gase gawe gas kontan merek apa iki Daytona lumpah enak banget gase wenteng wah jane aman lur setir gawe podo karo Kimochi gawe RGR Pro tapi besi lo ya bendero Revo Revo bendero Repro iki rasa ndak koyo setang klip sing iku yo aluminium cocoran iku. Gelak hotel iku. Terus holder kirine cek gawe standare. By the way iki ada HP. Videone variasi. Terus top tangki dicet. Dicet warna-warna timbul kayak air kena air gitu kan. Masuk mending. Terus stripping gawe motor RX King tahun 2000 bro iki. Kali pokok stripe motor King iki. Terus spakbor ngarep gawe nane Sonic iki. Sonic is model karo Kimochi. Bottom ngarep masih original cuma dicat warna gold. Terus iki manisan opo iki ya. Liwat selang lho. Dalane selang lho.
tempat selang wes. Terus kaliber gawe ori iki jalu jalu es rodo gawe variasi. Terus maneh piringan piringan gawe ori cuma di jat tengah karo TWI kumanisan apa di sini. Wes kuwi pokok. Terus elek warna silver ukurane nek ndak salah iki ukuran piro ya iki? Mungkin 180-an depan belakang 180. Oh, sama. Cuma banyak enggak sama. Kalau depan ini pakai ban ukuran 275, belakang 300-an. Terus variasine ono stabilizer, ono oil cooler. By the way, stabilizer iki merke Pro Taper. Terus oil cooler iki merek opo iki? Kok ono merek lur. Dolehne kene lur iki men. Dulih. Ini RPM jenis variasi yo, maklum lek gak fungsi. Terus mesin dicet warna apa ini? Hampir kayak ninja itu warnanya. Hampir sama terus blok op pakai warna hitam, carter gold. Bak kiri gawe warna ireng. Terus mana aku ono tutup noken itu lagi ngurup deloknya pernah lur kita coba ya ini warnanya biru cantik loh. Terus mana ono kayak foto di sini iki ndak salah pertama turbo soalnya apa ada dia aja sih cok pokok iki GL nang apa dia foto ojo berpikiran negatif sih iki ngono variasi tapi yo fungsi soalnya kok kan pas dolan yang pantai bengi-bengi arep bakar-bakar ngono kan butuh pemicu api kan. Nah pemicu api ini kan masku biasanya jemuknya kok ini langsung cukup ke botol ini dialirin yang keran ini jadi ini selangnya ditutup cek ditutup cek di plik ini kerannya dibuka mantur tampung naik botol bekas disok naik kayu sing kemamel istilahnya garing ra garing teles ra teles jadi ikan penak dibong nolulur paham tuh sampean tuh ini pasti buri kawe kawe merah kayak kawe apa sih nih mega bu mega pro primus terus sok buri kawe red it ukuran telu loro terus rantai opo iki osaki warna merah terus gear ukuran 33 ya telu telu lur ukuran telu telu terus ngarep iki rasanya 16 tau mungkar aku joknya warna abang tipe I sabuk benik-benik terus kenapa gawe DPS di WI Scotland karbon aman cuma iki tau pas panas tak injek sing injek aku iku luka gak apa-apa masih gak ada suka terus iki karbu gawe karbune Tosa. Paham tuh sah lur, gimomotan berambat. Gimomotan berambat. Gimomotan berambat. Ngono kae lur. Terus yen nek velocity-ne terus apa ya? Kumisan gawe koyo apa iki no? Nane gawe cepet. Ya iki unda terus sing sangar saiki iku lur. Lampune gawe lampu kotak sing dicepot kan covernya dicepot jadi mek ngerah rosone karo kocone tok langsung digawene pangkon badian cok ambil cok
sekilas masuk motornya mending. Gak nyesel aku nyolong dino iki. Yo wis lah, vlog tak tutup sampai samene wae. Yen sampean seneng karo video iki, aja lali diucalne jempolnya mendukur. Nek gak seneng di dislike ra apa-apa. Yen sampean seneng karo channel iki, monggo di-subscribe. Bikin tambah maju, tambah kenceng, lur. Wis, vlog tak tutup sik yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.